bojomu yo ngono. Nek kira-kira kowe ape mati njaluk sepuro bojomu. Dik, sok ben aku aja tuntut ning ngarepe pangeran, Dik yo. Kowe tak bebani ning ngene perkara sing kowe ora kuat. Mestine sing bayar SPP iku aku, lah kok kowe sing buruh. Dik yo ngono sing ngene, jangan pernah membebani sesuatu yang mereka tidak mampu. Papa, tetangga kanan kiri kita lo papa glowing, papa kok glowing. Afif karek terus dosan. Ya Allah. Bedak istri saya habis ya Allah. Nah, ngono kuwi, nangisno wong lanang ngono lho. Sing garai wong wedok klebu neraka. Bojone nganggo kaos abang, nganggo klambi abang, nganggo kudung kuning mencorong. Ibaratnya saka mungkal diwasi, wah ke sapa abang-abang bojone Sahri kenal kabeh akhirnya. Jadi jangan diperbolehkan menggunakan pakaian-pakaian yang sifatnya mencolok seperti merah atau kuning atau pakaian-pakaian yang sifatnya mencolok. Sopir itu ya butuh istirahat. Makanya setiap 4 jam perjalanan itu selayaknya ya istirahat di rest area, nopo istirahat nang pundi ngopi. Karek senengane sopire. Nek sopire wong saleh ya duha-duha dhisik wayah iso. Terus mangan soto, mangan pecel, iku nek sopir-sopire saleh. Nek sopir rada fasik mudhun sik ndelok-ndelok rondo, ndelok ngono kuwi, akhire ngantuke ilang fresh. Ardang guyu senengane gitu iku. Bagi mongko sayukja apa ayajtani bayen untuk ngeduwi sapa man. Ngeduwi al-humrata ing abang fizi ing dalem pepaese man. Alal khusus ing atas khusus wa syuhrata lan ing sandangan kang kuncoro mentereng kaifa makanat ing dalam pendine panggonan tinemu apa syuhrah alal umumi ing atase perkara kang umum. Faqad ruwiya monggo teman-teman den riwayataken apa ana husnune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi ku fi safarin ing dalam perjalanan. Fanazala mongko leren sapa ashabu pira-pira sahabate Kanjeng Nabi oleh leren manzilan ing dalem panggonan. Fasurihat mongko den lebokaken apa al-ibilu unta. Fanazara mongko ningali sapa Kanjeng Nabi ila aksiyati humrin. Ila aksiyatin maring pira-pira sandangan humrin kang abang, pira-pira kang abang. Ala aktabi ngatasé pira-pira abah-abahan. Faqala mengko dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aro ningali sapa ingsun ningali hadzal humrata ing ikilah abang qad ghalabat kang temen-temen ngalahaken temen-temen nglindih apa hadzal humrah alaikum ing atase sira kabeh. Kalu mengko padha njawab sapa ashab Fakumna mongko ngadeg sapa kita ilaiha maring hamrah wa naza'na lan nyopot sapa kita ha ing hamrah an zuhuriha saking pira-pira gegere ibil hatta syarata sehingga merot apa ba'dul ibili sebagiane unta. Ini tidak sekedar untuk haji, untuk umroh, tapi di semua safar kita, di semua perjalanan kita, nek kita niku lunga-lunga tebih niki dimakruhkan untuk memakai sesuatu yang mencolok. Nek teng mriki fayam bagi ayajtani ba al-humrah. Kita selayaknya menjauhi, tidak memakai pakaian yang berwarna merah. Bocah lanang kok kelambenan abang, kaosan abang. Ini ketika bepergian jauh hukumnya makruh. Atau pakaian-pakaian yang sedang viral, pakaian-pakaian sing masyhur. Orang banyak memakai itu. Saiki lagi apa wan sing masyhur di riyo pakaian apa warna apa jenenge? Oh iya iku awakmu iku enggak boleh. Kita sebagai muslim tidak boleh seperti itu. Musum sage usum. Kita punya prinsip. Dalam sebuah hadis punya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampune bojomu bojone nganggo kaos abang, nganggo klambi abang, nganggo kudung kuning mencorong. Ibaratnya saka mungkal diwasi, wah ke sapa abang-abang bojone Sahri kenal kabeh akhirnya. Jadi jangan
diperbolehkan menggunakan pakaian-pakaian yang sifatnya mencolok seperti merah atau kuning atau pakaian-pakaian yang sifatnya mencolok. Hatta pakaian, tidak hanya pakaian, hatta kendaraan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ini melakukan perjalanan dengan para sahabat. Kemudian Rasulullah ngeleren jaran. Riyen niku enten panggonan sing khusus kanggo ngeleren jaran. Cara sakniki jenenge apa? Rest area. Cuma rest area khusus untuk kendaraan. Di situ di servis kendaraane, dikai ngombe, dikai mangan. Nah, ketika itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melihat abah-abah itu jaran terus nganggo sing ditumpaki niku jenenge apa? Abah-abah. Abah-abah itu rupanya abang mencorong. Hari Kanjeng Nabi bersabda, arohatal humroh qad ghalabat alaikum. Aku melihat merah inilah yang mengalahkan kalian. Artinya opo wae barang sing wis nggarai kowe suweneng iku kowe dikalahkan. Makanya modif motor iku oleh, tapi gak oleh seneng. Modif mobil iku oleh, tapi gak oleh seneng. Karena ketika seseorang itu telah mencintai, maka orang itu akan diperbudak. Man ahabba syai'an fahuwa abduh. Padha akhirnya para sahabat gagenan. Kanjeng Nabi duka perkara ana abah-abah sing rupane abang. Dadi diberi perhiasan semewah mungkin megah. Akhirnya dicopot oleh para sahabat sampai kulit daripada kuda ini berot cara ngono, ora gelem kan memang dilepas. Jadi itu yang ke-8 etika kita melakukan perjalanan haji atau umroh. Atau selayaknya perjalanan jauh, jangan menggunakan sesuatu yang menonjol. Athaminu ta'ingkang kaping 8 iku ayu rafiqa yen to melasi sapa men. Melasi bida bati kelawan tunggangan. Fala yahmilu mongko ora ngemotaken sapa man. Ayu rafiqa fala yahmila mongko ora ngemoti sapa man ha ing dabah. Ora ngemoti ma ing perkara latuti ku kang ora kuat sapa dabah. Wal mahmilu utawi sekedup iku kharijun kang metu an hati taqatiha saking batasan kekuatane dabah. Wan naumu utawi turu alaiha ing atase dabah iku yuzi nglarakaken apa naum ha ing dabah. Wa yudkhilu lan ngapotaken apa naum alaiha ing atase dabah. Kana ana sapa ahlul wara'i wong kang ahli wirai iku layana munawra gelem turu sapa ahlul wara' ala dawabi ing atase dabah kendaraan illa ghaffatan kejaba sak turunan angku udin saking lungguh. Wa kanu lan ana sapa ahlul wara' iku la yaqifuna orang ngadeg sapa ahlul wara' alaiha ing atase dabah al-wuqufa kelawan ngadeg atau ila kang dawa, masyaallah kang suwe. Etika yang ke-8, jangan membebani kendaraan kita. Kalau saat itu kendaraan kita unta, kuda, kita harus welas nengone kewan, tidak membebani sesuatu yang tidak muat. Yang dibahas ini bukan mahmil, karena kemarin sudah dibahas mahmil atau sekedup itu hukumnya makruh, karena memberi muatan yang sangat kepada kendaraan kita. Nah, ulama-ulama zaman dahulu itu menghindari tidur di atas kuda, tidur di atas unta, karena beban orang tidur itu ternyata lebih berat daripada orang yang terjaga. Masa ngono tenan, gue nek ngerwayah urip ngene iki ditimbang niku enteng. Tapi nek kowe mati tambah abot. Utawa wong melek karo wong turu niku abot endi? Wong turu. Jadi wong pelek itu tambah enteng. Nah, ulama-ulama dulu niku ulama-ulama yang wirai, ulama-ulama dulu itu nggak mau tidur di atas kendaraan. Pangapunten niku iki yo coba dalil nggo mobil lho. Kok gak turu-turu ning jero mobil? Ulama-ulama ahlul wirai tidak pernah tidur di atas kendaraan. Lho iku maksude unta karo jaran. Perkara unta karo jaran iku nek kowe turu ning dhuwure kendaraan iku
Kaboten. Lah nek mobil kan enggak berpengaruh, kowe dek melek, dek turu, dek polah wis ora pengaruh. Kecuali mereka hanya tidur sak ketipan. Duduk, sleep, tangine. Duduk, sleep, tangine. Bahkan mereka tidak pernah berdiri di atas kendaraan dengan waktu durasi yang lama. Masya Allah. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La tatakhidu aja ngalap sapa sira kabeh zuhura dawabikum ing gegere kendaraan sira kabeh. Aja ngalap karosia ing pira-pira kursi. Kendaraanmu jangan dikasih kursi di atasnya. Wa yustahabbu lan den sunataken apa ayan zila yen to mudhun sapa man andabati saking kendaraane man mudhun ghadwatan ing dalem wektu esuk wa asyiyatan lan ing dalem wektu sore. Yurawihu aling ngasoaken sapa man ha ing dabah bidzalika kelawan mengkono-mengkono ghadwatan wa asyiyatan. Fahuwa mongko utawi yurawihu iku sunnatun sunnah. Wa fihi lan iku tetep ing dalem zalik utawa ayan zila an dabatihi. Wa fihi lan iku tetep ing dalem nazal atharun utawi pira-pira dawuh para sahabat anis salafi den ceritaken saking ulama-ulama salaf. Kemudian di dalam perjalanan itu selayaknya kita beristirahat di waktu pagi dan beristirahat di waktu sore. Agar kendaraan kita, hewan-hewan kita yang kita naiki itu bisa beristirahat, dan itulah sunnah. Makanya ini tidak hanya hewan unta kalau sekarang. Sopir itu ya butuh istirahat. Makanya setiap 4 jam perjalanan itu selayaknya ya istirahat di rest area, nopo istirahat tempundi ngopi. Karek senengane sopire. Nek sopire wong saleh ya duha-duha dhisik wayah iso. Terus mangan soto, mangan pecel, iku nek sopir-sopire saleh. Nek sopire rodok fasik mudhun sik ndelok-ndelok rondo, ndelok ngono kuwi, akhire ngantuke ilang fresh. Ardang guyu senengane gitu iku. Apa ngopi apa anu. Ayo pagi sore istirahat. Dan itu perilakunya sunnah. Wa fihi atharun anis salaf. Itu memang perilakunya para sahabat, diceritakan dari ulama salaf, dan kita niru ulama salaf, niru para sahabat niru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Halah nyewa kok mobil nyewa kok gasak ya wis wong untuk sewan kok. Ini tidak bahas tentang sewan milik orang lain atau milik kita pribadi. Wa kana lan ana sapa ba'du salaf. Sebagiannya ulama salaf iku yaktari nyewa sapa ba'du. Bisyarti Allah yanzila kelawan syarat yen to ora mudhun sapa ba'du wa yuwafilan nughani sapa ba'du al ujrata ing upah. Sumaka nuli ana sapa ba'du iku yanzilu mudhun sapa ba'du anha saking dabah. Liyakuna supaya ana sapa ba'du bidzalika kelawan mengkono yanzil iku muhsinan wong kang gawe bagus ila dabati maring kendaraan. Fayakunu mongko ana apa yanzil ana iku fi hasanatihi ing dalem masuk kebaikane ba'du salaf. Wa yudha ulan den selehaken apa hajru hasanah fi mizanihi ing dalem timbangane ba'du. La fi mizanil mukari ora ing dalem timbangane wong kang nyewaaken. Ini perlu kita tiru. Karena kita tidak tahu kebaikan mana yang mengantarkan kita ke surga, kebaikan mana yang mengantarkan kita kepada ridhonya Allah, kita tidak tahu. Disunahkan ketika kita melakukan perjalanan untuk berhenti pagi dan sore. Ini sunnah. Ulama-ulama salaf dulu itu nyewa kendaraan. Ini berapa? 1 hari 1 malam. 1 hari 1 malam ini misalkan 100 real, 100 dinar. Oke. Baik, aku nyewa 2 hari, tapi dengan syarat tidak berhenti sama sekali. Tidak berhenti sama sekali. Oh, kalau tidak berhenti sama sekali tidak 100, tapi 150 per hari, berarti 300 dinar. Oke, deal 2 hari 2 malam. Disewa. Itu perjanjiannya tidak berhenti sama sekali. Diupahi penuh. Tapi oleh ulama salaf ini ketika melakukan perjalanan berhenti. Kemudian
kuda atau untanya ini dikasih makan, dimandikan, dikasih vitamin, berbuat baik terhadap kendaraannya, agar kebaikan ini nanti menjadi timbangan si penyewa di akhirat, bukan orang yang menyewakan. Menyewakan ini kan menyewakan ini tanpa berhenti, tanpa di rumah. Dan nek sampean yang ngono, kalau kita bepergian kendaraan dewi, bensin pak berapa? 95.000, tapi uangnya 100. Yang 5, oh nggak usah. Itu kebaikan kecil yang kita mungkin kita tidak tahu ridhonya Allah itu dari mana. Ada pedagang koran, lah yo wong wis eneng HP, wis eneng apa Google, kok masih jualan koran. Lah kita beli paling berapa? 4.000, 7.000. Beli bukan karena kita butuh terhadap itu, tapi di situ ada isti'anah, ada nilai pertolongan. Nah, itu yang menyebabkan perjalanan kita akan menjadi apa? Barokah. Nah, kula niku nate diceritani Mas Mili Bluro. Di Blora itu ada Pak Kiai. Orang yang pekerjaannya itu jualan gedang godokan karo kacang godokan. Melas melaku ning pinggir lampu merah. Lah rumahnya itu lantai 3. Mobilnya mewah. Anak-anaknya jadi orang-orang hebat semua. Ya, banyak orang yang beli karena bukan karena ingin makan gedang godoknya, tapi apa? Kasihan. Bareng aku karo wonge tenan, ada lampu merah, masih tuasana sama Yungi itu. Gedang godokan, ya Allah. Beli 50.000, tak kasih uang 100.000 sekalian. Mas miliki guyu kemekelen ning guri. Guyu kemekelen bareng jalan. Jadi Mas pilih Pak Yai napa? Lah nggih niku sing kula critake. Pengin roh omah Yayu tak duduhke. Masyaallah jebule omahe tingkat 3, mobil mewah-mewah dodolane gedang godhog. Enggak apa-apa. Masuk ketipu kan enggak apa-apa. Kita itu biasakan seperti yang dilakukan ulama-ulama salaf. Kalau ada orang yang seperti itu ya kita tolong. Utawa umpama kowe gak duwe mobil, wah nek duwe mobil kesuwen Pak Kiai. Nek gak duwe mobil nyewa misalkan. Kalau kita menggunakan bensin setripe untuk mengisor, yo tambahi dhuwure. Nyewa. Utawa kok ke perjalananku ning Malang cah tak sewa ngesakno cah ganti uti. Lah itu kebaikan-kebaikan yang dilakukan salafun saleh. Ora kok pas nyewa bensine cek wah cocok iki. Ah wis rasa isine bensin. Medit iku. Nek ngerem nang pondok dikei karo wong tuane karo gereh garing sampai semut lah bocahe model-model ngono kuwi. Sampe nek nyewa iku bensin bareng ora ditambahi. Sing luman. Bismillahirrahmanirrahim. Nyewa diservis apik. Cara saiki nyewa mbok ganti uli, bayarmu penuh, bensinnya tambah. Wah iku. Bismillahirrahmanirrahim. Mau gak ganti uli yang penting bensinnya. Lah sing repot ora nyewa, nyilek. Mobil tanggamu mbok silek, wis bar diumbah resik. Mbok silek mulai ora mbok umbah dadi rusak. Bensin separuh dadi entek lah iku. Bakhil mecikil lho. Wangel lho, oleh ridhone wangel. Wis, itu perilaku ulama-ulama apa? Salaf. Wa kullu man utai saben-saben wong adza kang larakaken sapa man bahimatan ing hewan tunggangan ing raja kaya. Wa hamalan ngemoti sapa man ha ing bahimah, ma ing bareng latutiku kang ora kuat apa bahimah. Tuli pamangka den tuntut sapa man bi kelawan ma yaumal qiyamah ing dalam dina kiamat. Barang siapa tidak sayang terhadap binatang, ngekei tumpaan, ngekei beban yang binatang itu tidak mampu, maka sungguh besok di hari kiamat orang itu akan dituntut oleh binatang itu. Qala dawu sapa Abu Darda libairin maring unta lahu kedua Abu Darda indal mauti ing dalem nalikane arepan mati. Ya ayyuhal ba'iru he unta la tukhasim aja madoni sapa sira ni ing ingsun ila rabbiki maring pangeran sira. Fa ini mongko stune ingsun iku lam akun ora ana sapa ingsun iku ahmil ngemoti sapa ingsun ki ing sira unta.
fauqata kotiki ing dalem sak dhuwure kekuatan sira wa ala jumlatil ngatasé gemblengan secara global borongan fi kulli kabidin iku tetep ing dalem saben-saben wong kang duweni ati hariyin kang basah ajrun utawi ganjaran fal yura mongko becik ngreksa sapa man ngreksa hak dabati ing hake hewan tunggangan wa hakul bukari lan hake wong kang nyewaaken jami'an haris kabiyane. Masyaallah. Ini Abu Darda, sahabat Abu Darda. Ketika beliau sakit, tahu bahwa ini adalah sakit yang akan menyebabkan kematian. Nah, dia meminta maaf sama untanya. Dia mengucapkan, "Hei unta, sok ben aku aja lapurno pangeranmu ya. Sungguh aku tidak pernah membebanimu di atas kemampuanmu." Iki Abu Darda. Bojomu yang ngono. Nek kira-kira kowe ape mati njaluk sepuro bojomu. Dik, sok ben aku aja tuntut ning ngarepe pangeran, Dik ya. Kowe tak bebani ning ngene perkara sing kowe ora kuat. Mestine sing bayar SPP iku aku, lah kok kowe sing buruh. Dik ya ngono sing ngene, jangan pernah membebani sesuatu yang mereka tidak mampu. Nggih dibantah karo ada. Lah Pak Yai bebani santri-santri kon apal. Kowe ora kok bebani kowe dah iku nglatih awakmu, kok bebani sing ora kuat ku bantah. Sumen Pak Yai tak lapor Gusti Allah. Aku dikongkon ngapalo barang sing aku ora apal. Kowe ora kok bebani, urip ya kudu ngono kuwi. Timbang kowe ngrasakno priye urip ning njaba kono, aluk ngrasakno priye urip ning pondok. Bismillahirrahmanirrahim. Tambah mbok bantah ngono. Iku urusan anu kok mbok tambah urusan ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Pun paham ya? Jadi jangan membebani kendaraan kita dengan sesuatu yang tidak mampu. Lah, kena apa wong wedok? Kanjeng Nabi ketika Mi'raj, ketika Isra Mi'raj, suwidak 5%, 75% sing mlebu neraka kok wong wedok. Iku neng ndi? Ternyata di beberapa riwayat hadis saking akeh wong wedok mbebani sing lanang barang sing ora kuat. Papa, tetangga kanan kiri kita lo papa glowing papa, aku kok glowing. Afif karek drodosan. Ya Allah. Bedak istri saya habis ya Allah. Nah ngono kuwi, nangisno wong lanang ngono lho. Sing garai wong wedok mlebu neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Ora kok perkara dosane ngene ora. Wong wedok mlebu neraka perkara diberi ma'isyah dia tidak ridho, dia kurang. Bismillahirrahmanirrahim. Secara umum wa 'alal jumlah fi kulli kabidin hariyin ajrun. Di setiap hati yang basah itu ada pahala. Hati yang basah ki hati yang gampang ngesakne. Di setiap hati yang mudah ngesakne itu ada pahala. Makanya awake kudu iso njaga hak-hake kewan, hak-hake wong kang nyewakaken kendaraan. Aja pah iki kendaraan sewan mbok serempet-serempetno, terus bensine mbok entekno, terus bahane mbok aluske mboten angsal. Wa fi nuzulihi lan iku tetep ing dalem mudune man. Saatan ing dalem siji wektu tarwihud dabati utawi ngepenakaken hewan tunggangan. Wa sururu qalbin lan ngayemaken ati lil mukari maring wong kang nyewakaken. Umpama kowe bar nyewa kendaraan, bar nyilih kendaraan diumbah kuwi nyenengke sing nyileki. Bensine bareng dionekno jegring, dadak bensine naik. Oh, nyenengke sing nyileki. Apa cah? Bar nyilek kok tambah rusuh. Di samping tambah rusuh, bensine tambah suduh. Ngono ora ngekeki jajan pisan, bahne tambah halus. Ono kok wong medhit kaya ngono piye. Nek bar nyilih kendaraan apa diumbah, bensine ditambahi. Terus sing nyileki digawakno jajan. Kala dawuh sapa rajulun wong lanang Ibnul Mubarak. Ihmil nggawa sapa sira? Nggawa sapa sira li maring ingsun hadzal kitab ing ikilah surat ma'aka sertane sira, ma'aka hale sertane sira
Litu sila supaya nekakaken sapa sira hu ing kitab. Faqala mongko ngucap sapa rajulun. Hatta astakmira sehingga nari sapa ingsun. Nari niku menawarkan sapa ingsun al-jammala ing tukang unta. Fa ini mongko sedune ingsun iku kodik taraitu teman-teman nyewa sapa ingsun. Fangzur mongko ningalano sapa sira kaifa hale kaya apa. Tawarro awirai sapa Ibnu Mubarak. Wirai ministis habi kitabin saking nggawa surat. Lawazna kang ora ana bobot iku maujud. Lahu ketuwe kitab. Wa huwa utawi tawarro iku tariqul hazmi dalane ngati-ngati fil waroi ing dalem wirai. Fa innahu mongko sedune kelakuan iku idza futiha nalikane den buka apa babul qalili lawang kang sithik injaro mongko dadi narik injaro mongko narik apa alqalil il katsiri mangering akeh yasiron kelawan sithik masyaallah. Ibnul Mubarak, siapakah Ibnul Mubarak? Ulama yang masyhur kewiraiannya. Dia berasal dari budak yang berkulit hitam. Ibnul Mubarak itu asalnya budak yang berkulit hitam, tapi dia menjadi wirai, dia menjadi ulama yang masyhur. Nek budak wae ireng, kemudian tenanan, ketika dia dimerdekakan banyak belajar kepada para ulama, dan itu pun terlambat masa belajarnya. Ora kok gawe cilik kaya kuwe, wis rada gede lagi belajar. Itu menjadi ulama yang sangat disegani, terkenal wira ini. Iku ana wong lanang titip karo Ibnu Mubarak. Pak Yai Mubarak, kula titip kangge surat niki beto mangke sampai nih tenggene kerabat kula. Ibnu Mubarak jawab, sekedap nggih kula tak tanglet sopere. Soale kula niku nyewa kendaraan niki sak sopere. Ampun ngantos kula niki nggawa barang sing ngengel-ngengel sopere. Lah akhire kula niki nyewa niki mboten kendaraan kula piyambak, mboten sopir kula piyambak. Kula tak tanglet sopir piyambak. Bisa kita lihat bagaimana seorang Ibnul Mubarak wira ini kados ngoten, nggawa kitab, surat-surat, layang lho layang, surat sing ora ana bobote. Niku piyambake cek ngati-ngati aja sampai barang iki mbebani ning gone kendaraan sing disewa utawa sopir sing nyupiri. Fa innahu idza futiha babul qaril imjaro ilal katsir yasiron. Sesuatu itu kalau sudah dibuka dari kecil sedikit, sesuatu kalau sudah yang kecil itu dibuka, maka yang banyak akan terbuka sedikit demi sedikit. Lah iki dalil kuwi mengmi ada rungokno. Sok ben aku ape nuntut Pak Yai. Wah, aku lho dikongkon ngapalno barang sing aku ora kuat. Kowe ku ngapalno ning kene supaya kowe kefutuh ilmumu sithik kok sithik. Wong nek wis kefutuh ilmune sithik, maka kefutuhake iku dadi gampang. Contoh, kowe ngapalno jurumiyah sorop, dik biyen iku gak ngerti gunane opo yo, kon ngapalno fa'la ya ful fa'lan barang iki gunane opo. Ro'a itu ningali sapa ingsun Alfarosa ing jaran, kelo ngaji opo kok numpak jaran ningali jaran. Rokib tu numpak sapa ingsun Alfarosa ing jaran. Koko wayah Imriti mulai paham, oh yo iki gunane ngene iki. Wayah Alfiyah enteng, gampang niki. Nah, sesuatu yang sudah kefutuh sedikit, maka yang banyak juga akan kefutuh. Ngene iki asline kan kowe kurang cipno guru wisan. Sing wis alfiyah awal alfiyah sane ku asline wis kudu ngakeh-ngakehno koleksi kitab, ngakeh-ngakehno maca kosongan dhewe supaya terbiasa. Dan kefutuhnya ilmu itu sing bedakno aku karo sampean iku mung siji. Sinau karo ora. Nyuruh wong belajar kudu kitab ku lho awut-awutan. Wis sak njukuke, sak belajare, sak njukuke, sak belajare. Nah, itu bedane. Sedikit yang sudah difutuh akan menjadikan banyak difutuh, tapi oleh kefutuh ora iso langsung del akeh. Mane kowe ora usah ngandel. Mondok ning kono setahun iso makrifat.
kondang wis tau iso makrifat. Hafal alfiah dalam waktu 40 hari. Hafal Quran dalam waktu 3 hari. Kondang temen, Masya Allah. Sampeyan sing ngetego model ki Afif lho. Afif lho. Sing guru PO ki lho sapa kuwi? Cah purun padane sapa jenenge kuwi? Heh? Oh iya, sampeyan gawe pondok ngono ki lho, sing rada-rada sesat saiki. Wah. Apa? Makrifat dalam waktu sehari. Oh, lah langsung bayar 10 juta. Oh. Gue klik kekayaan.